Hadirin wal hadirat ingkang kawula hormati, salajengipun adicara ingkang angka 8 inggih menika doa panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kiai Haji Aliul Munif Kostolani saking Soropaten Bandungan Magelang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawatullahi wasalamuhu ala hadhan nabiyyil karim sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Sa'adat ulama inal kiram, para alim, para kiai, ulama al-amilin, al-akhos panjenenganipun, al-mukarom Bapak Kiai Agus Bahak Muhaiminan, saking paraan ingkang sangat kula mulyakaken, sangat kula utamekaken lan kula hormati, kula takzimi. Panjenenganipun Al-Mukarrom Sohibil Ma'had Bapak Kiai Fakhruddin wa zaujatihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi, sedaya ingkang sangat kula mulyakaken, sangat kula utamekaken lan kula hormati, para alim, para kiai ingkang boten waget kula sebat asma karimipun setunggalan setunggalipun nyuwun pangapunten. Sedaya ingkang sangat kula mulyakaken lan kula hormati, linangkung dumateng para bapak, para ibu, wali santri, sumrambahipun dumateng santri kakung putri samudayanipun ingkang sangat kula mulyakaken lan kula hormati. Sedaya bapak-bapak, ibu-ibu warga masyarakat sisir. Sisir nggih. Kakung putri sedaya ingkang sangat kula mulyakaken lan kula hormati. Alhamdulillahirrabbilalamin kanthi nglahiraken rasa syukur dhateng Allah subhanahu wa ta'ala. Sonten punika kita waget sareng-sareng rawuh makempal manunggal wonten ing papan panenggahan ingkang kebak berkah kanthi wilujeng mboten mangke setunggalipun alangan punapa-punapa, mugi-mugi kanthi wasilah sareng-sareng kempal, sareng-sareng ngaos, Allah paring tambahipun seserepan ilmu ingkang waget nuntun dateng tambahipun iman lan takwa kita dateng Allah subhanahu wa ta'ala. Ing akhiripun kita sedaya waget mungkasi sugeng kita kanthi husnul khotimah. Husnul khotimah, husnul khotimah, Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat soho salamipun Allah mugi katetepaken dateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang sangat kita antu-antu syafaatipun soho pitulunganipun wonten ing yaumil kiamah sak mangke. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, astunipun kula dipun dawuhi ndonga. Namung wonten sing nyamperi dipun tambahi mawaidhatul hasanah
dumugi jam 6. Setuju mboten? Nggih, tak tambahi sekedhi mawon kranten nek kula tambahi ngaos. Kula niku saking griya arak ngaji-ngaji apa? Jebule teng mriki arak ngaji kok sing arak tak aturke niku wis dingendikake kaliyan Gus Baha kabeh lais entek-entekan. Nisbate jenengan ke dahar wis daginge entek-entekan kari balunge tok. Jadi kula niki mung kumanan balung. Alhamdulillah. Nggih balung-balung rapopo nggih. Rakitung 15 menit. Sekedik kula nambahi dawuh Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Shadaqallahul alim. Ingkang artosipun Gusti Allah badhe maringi ngelmu hikmah. Ngelmu hikmah niku ngelmu sing api-api sing manfaat. Nang sapa wae wong sing Allah kersake. Sapa wonge diparingi hikmah, mongko wong iku bakal diparingi kebagusan saakeh-akeh. Tak bungkel kula jenengan niki niate ngaos nek kali kiai iki basa yu. Kula jenengan niate ngaji. Nek kula muni ngaji rapopo wong eta-eta iku kula kiyaine sampeyan murid. Ngaos napa ngaji? Nggih ngaos. Ngaos niku intine golek ngelmu sing manfaat diarani ngelmu hikmah. Mila wong gelem ngaji faham ngelmu mlebu nang ati. Niki ora gampang arek nglebokke ngelmu ting ati niki ora gampang. Mboten butuh cerdas tok, sebab kecerdasan niku iso memahami ning hurung tentu iso mlebu nang ati. Tak baleni nggih, wong cerdas niku kula matur ngeten niki iso paham ning hurung iso mlebu nang ati, sehingga mangke dumugi dalem niku Pak Aliul Munif wau ngomong apa? Piye? Jawabi ah apik tenan. Ayo kaya ngono kae. Ilang sebab hurung mlebu nang ati. Dadi isih nang sirah. Tasih ting sirah. Kamong kok ilmu niku mapane teng ati. Al ilmu fi sudur. Ngelmu iku mapane teng ati. La fi sudur mboten teng tulisan. Terus ilmu hikmah isane mlebu nang ati niku butuh atine resik seko kekotoran. Sombong. Sombong niku kementus. Kementus niku kemalungkung. Kemalungkung niku kemetak. Hasud, takabur. Niki nek ati kisenan sing kaya ngoten niku ngelmu hikmah mboten purun mlebet.
meng mandek nanggon sirah ora iso mlebu nang ati. Mula-mula nek ngendelke sirahe tok akal. Kadang-kadang wis bener mungguh akal ning urung iso mlebu nang ati dirasake ora kepenak. Contone wong lanang aurate pundi? Batese aurat wudel medun tekan dengkul. Wudel sak ubengi awak. Mula nek ana wong lanang salat mung sarungan tok wis iso nutupi aurat, sah mungguh akal. Akhire kon ngimami sah mboten? Tetep sah, tapi atine gelem nampa ora? Jenengan arak makmum mawon mungkin nggih wegah, apa meneh awake ana gambar Pulau Kalimantan. Kene iki. Ora ireng mulus ora, putih mulus ya ora, ning ana irenge karo campur putih-putih. Jenenge apa? Panu. Ngembloke ngantek bentuk Pulau Kalimantan. Alhamdulillah. Niku mungguh akal empun sah, tapi mungguh perasaan mboten sekeca. Mula luru ngelmuke ya aja menggawa akal tok nek iso mlebu tekan ati sehingga karepe ati karo akal iso mlaku bareng. Mula wonten cerita sing bangun masjid Demak nika sinten? Raden Fatah. Raden Fatah aja patah. Niku jarine nemu orang-orang. Ngerti orang-orang? Apa? Orang-orang niku napa? Jari ngerti. Orang-orang niku napa yu? Ora ngerti. Kewan. Kewan nek mlaku njur ana tangani lur. Ngeten niku jenenge orang-orang. Nika wis pisah karo kembung karo ndase. Akhire karo Raden Fatah disambung gawa kayu jati sundelke set terus ditepungke diculke melaku. Percaya luweh ora ya luweh. Coba jenengan nek nemu orang-orang tugelo ndase karo kembunge dipisah mengko golek kayu jati sambungke meneh glethake insyaallah ora iso melaku. Wong jenengan dudu Raden Fatah. Niku mlaku. Niku jane maknane, maknane antarane akal karo perasaan kudu mlaku bareng. Sampe nek ora ngaji ora nemu kaya ngoten niku. Krana gelem ngaji njurku, nek ngono, nek ngono akal karo ati iku kudu sejalan. Padha karepe akal karo karepe ati niku padha akhire kepenak. Mula ngaji aja mung krana ngendelke etes cerdas ning iso mlebu nang ati apa ora. Insyaallah bisa asal atine iki diresiki saka rasa iri, srei, drengki, hasud, takabur, gumedhe, kumalungkung, kementus, kemetak. Saged mboten? Saged mboten? Kira-kira padha-padha nandur mbako dhuwur karo ngisor, lemine akeh nggon jenengan.
tekani urip, urip kabeh gontong goni ya urip genjenengan malah luweh apik uripe wapi apik mbakune dirajang bareng didol kok regani larang gontong goni hati ini sampeyan piye? Halo hati ini sampeyan piye yuk meri ora iso mlebu ngelmu hikmah ra iso mlebu nang atimu lo wong biyen monggo Gus nderekaken wong biyen niku nek arep ngaji contone yuk mirsani kula mun prisa dereng mun prisa dereng ana wong liwat wae iso ra sida mirsani kula sampeyan niki maknane kula cemburu lho wong sing liwat mriku nggih bagus ganteng kula ya nek baguse ora gantenge ora ning kula niku meng nek wong wedok weruh kula biasane gemes bagus ora ganteng ya ora ning gemesake matur suwun nggih gemes mboten jenengan kaya arek dibrakot-brakot wong kaya ngene kok gemesake gak pipine gedhe cilik ye niki gak melentung lara untune jane arek ora mangkat ning wis kadung nyanggupi arek nyanggupi kok pipine melentung siji ah wis malah kena gelel lucon mboten napa-napa nggih intine ngaji sausing ilmu hikmah mlebu nang ati kaya Syekh Abdul Qadir Jailani rumiyin niku Syekh Abdul Qadir Jailani cilike remajane anane bendina ming angon sapi angon sapi dilalah satu saat sapi niku diculke saka kandang sapi niki kanthi izine Allah saged ngendika sapi kok ngendika ngomong ngomong priye eh Dul Qadir apa sampeyan dititah dening Allah ki mengkon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa kuwi sapi wah wong genah kula sing ngomong kok donekke sapi loh Alil Munif sing sabar ya saka sara paten tekan mloko iki trima duneke sapi nyuwun sewu niki guyonan ben ora ngantuk yo kaya-kaya kula teko do ngantuk kabeh ngaji kok ngantuk iki kepriye ampun ical ngantuke ampun akhiripun Syekh Abdul Qadir Jailani kerungu omongi sapi kaya ngeteni kumak teratap waduh sapi kok ngomong ngono balik kundur dumugi dalem munggah teng loteng dumugi loteng buka jendela preso wong-wong jamaah haji teng Arafah sawek sami wukuf kembar kabeh do putih-putih kabeh ageman tengriku kalih galih awake diunjuk piye yo medun matur kalih kang ibu namine Syarifah Fatimah nek cara kene limatur ngene yo ana apa dul kula kok kepingin ajeng ngaos piye dul pengin ngaji ngaji nang ngendi kula kepingine ajeng teng Baghdad ya syukur nek kowe iki njur gelem arek ngaji bareng
kok ndadak kepengin arak ngaji, sapa sing akon? Yuk dimaturke wau niku kula sekajeng angon sapi. Lah kok sapi niku sanjang kalih kula. Ah, ana sapi kok ngomong? Nggih, ngomong priye sapine? Idul Qadir, apa sampeyan dititah dening Allah ki mengkon kaya ngono kuwi? Ngoten niku sapi. Dudu alil muni. Kula nirake. Iya wis, nek kowe pancen kepengin arep ngaji, ngaji yo mangkato. Iki ana duit warisane saka nggon bapakmu 40 dinar gawe sangu ngaji. Nah, mangkato aku ngeculke sira krana Allah. Engko ora ketemu nang donyane yo ketemu nang akhirate. Iki conto wong arek ngaji kok ngene iki yo. Sampeyan dadi wong tuwa mbok ngono iki nitipke putrane nang nggon Pak Kyai Fahrur rek. Sesasi ora bali we di arep-arep. Engko ngomah ana selapanan iki disusul. Bali wong ngomah selapanan asramutu. Apa meneh kene iki daerah Mbako mongso Mbako do bali. Ngrewangi bapane mbok ning rajang walah santri Mbako, santri Mbako. Pancen Mbako ngalah-ngalahke yo. Niki Syarifah Fatimah ora ketemu nang donyane, mengko ketemu nang akhirate. Wis tak dongake ning penjalukku Dul Qadir, dos pundi biung sampeyan dadi wong jujur nang keadaan sing kaya apa wae kudu jujur. Ngestokaken dawuh biung kula pangkat yo mangkato mangkat karo rombongan tumuju dateng Baghdad. Baghdad niku ibu kota negara Irak. Irak niku kulon bangsulan sisir terus rono kae. Pun akhire nang perjalanan dumugi Hamadan napa pundi. Niku dicegat begal rombongane. Mandek, mandek kabeh. Wakire penumpang niku kondo medun ditakoni. Sampeyan nggawa apa? Nggawa iki rampes kabeh. Dul Qadir Jailani ijeh remaja. Niku ditakoni karo salah sijining begal. Wong melarat. Duneke wong melarat. Apa sing kok gawa? Kelingan karo pesene Kang Ibu. Aku kudu jujur nang tingkah kaya apa wae. Aku wis kadungis tokaken dawuh biyung. Kudu jujur iki. Akhire jujur. Aku nggawa duit 40 dinar tak wadahi kantong tak cantelke nggon cangklaan kene iki. Jahit men jero ana cangklaan. Begal iki malah ra percaya. Alah wong melarat kok ngono kok nggawa duit 40 dinar wis ra kelakon. Begal sing siji lakoni meneh. Wong larat, apa sing kok gawa? Jujur meneh. Kaya wau jawabi. Akhire begal loro laporan karo ketuane. Ketua, ana apa? Nika ana cah cilik jarine nggawa duit 40 dinar cobi jenengan sing nakeni. Ditakoni tenan. Apa bener sampeyan nggawa duit 40 dinar? Leres ndi buka jiku ditung. Akhire kepalane begal niku malah gumun. Jenengmu sapa?
kula Abdul Qadir Jailani. Omahmu ngendi? Mekah. Loh, sampai yang nang keadaan kaya ngene ditakoni kok jujur ki sebab apa? Nggih, sebab kula pun diwasiati, diwelingi, dinasehati kali biyung kula supados kula dados tiyang gen jujur wonten ing kawontenan napa mawon kula kedah kudu jujur. Akhire begale niku nangis. Ya Allah, nang zaman kaya ngene kok ijeh ana wong sing ngugem-ugemi karo ngendikane mbokne jujur tenan. Sementara aku wis pirang-pirang puluh tahun karo pangeran wae ora tahu jujur sareng. Sementara aku karo pangeran wae wis pirang-pirang tahun ora tahu jujur bareng. Niku Syekh Abdul Qadir akhire kepalane begal niki merintahke karo anak buai bandane nggon penumpang iki kon balekke kabeh, ayo saiki dhewe mertobat karo bocah iki. Pertama kali menungso sing mertobat nang ngarepe Syekh Abdul Qadir Jailani begal niki, niki Syekh Abdul Qadir Jailani tasih remaja. Akhire paringi slamet mergo leju jujur. Kira-kira sementen iki ndak nggih wonten sing dados bakul dagang ning pasar roli kurang napa ngundang pampang mpun nate nek dong dagang cok jujur ora. Jenengan upama duwe dagangan kepingin laris mboten, tak warai nek laris nggih jujur. Carane pamane kudung. Kudung niku jenengan kulaan sak kodine 40 isine. Patang puluh nek klambi 20 sak kodi. Upamane sak kodi niku 500.000 berarti nek 20 isine sijine piro? Ayo ayo ayo. 20.000. 20.000 ping 20 sama dengan 500.000. Ah, matematikane ra patek mateng iki. Akhire ana wong tuku, pinten niki ageman kula tumbase selangkung 20.000, amangga badhe mbateni pinten. Ndak ana wong bakulang kok ngono. Niku modele Kanjeng Nabi kaya ngoten niku yu. Niki kula kulaane selangkung 20.000, amangga badhe mbateni pinten. 26 nggih, nggih tambahi mesakaken wong niki kulaane mawon ting Bandungan Magelang. Ting pasar Klewer Solo. Nggih pun 17.5. Nggih, mboten napa-napa. Semugi-mugi laris manis. Neh ki. Akhire terkenal kono kuwe bahane apik-apik, murah-murah. Wong sak mloko nek blonjo biyuk rono. Ngantek sing duwe toko niku, ya Allah, pripun liarak ngladeni pembeli niku bingung. Pembeline ana sing sabar, ana sing ora sabar antri. Kula wis mau kok ora didol-doli kaya kriyen sabar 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 do prengat prengut kae. Ayo prengut luweh nek gelem tuku nang kene ya ngenteni, ora gelem ya tuku liyane kono. Mayu nang liyane, wah kok regane luweh larang. Bali meneh rono antri meneh kapokmu. Aku ora sabar nggih, gajal nek wis mau ke ora usah ditinggal, ra wis oleh. Lho niku nek ngaji yo ngerti ngel, ngelmu napa dadi bakulang barang dilalah
Allah maringi sae. Pokoke duwe ngelmu niku dipani kesaenan sing sak kathah kathah. Tak teruske Syekh Abdul Qadir Jailani begitu tekan Baghdad ditemoni wong tuwa. Nanti sampeyan badhe ngaos, Pak, Mbah. Ngaji nggih. Yo, menggogok kene karo aku dinasehati digawe wirid. Terus wis kuwi diwaca, aku tak lunga aja pindah-pindah sampeyan nek aku urung teko rene. Ditunggu setahun gek teko. Tambahi meneh wiridane. Setahun gek teko ngantek genep telung tahun. Niku maknane napa? Syekh Abdul Qadir arep ngaji dibutuhke atine diresiki luwih dhisik. Mula biasane wong arak mondok pasrahke Pak Kiai, mong kula sumanggaaken anggenipun baling badhe kula wentah. Karo Pak Kiai wis sampeyan sing penting kerasan. 40 dina aja mikir ngaji iki wae diwaca astagfirullahaladzim wa atubu ilaih astagfirullahaladzim wa atubu ilaih ayat kursi barang wis pirang-pirang sing kudu diwaca selama 40 dina nek wis gek mulai ngaji ngelmune bleng mlebu tekan ati wong atine wis resik. Bareng-bareng yuk. Meneh. Apa maknane Oke, jebul larang regane. Paham berarti. Paham nggih? Nek wis dipasrahke kiai niku teng rika mbuh ngaji, dilalah pas jenengan tilik putrane gek dawuh kiyaine mbruh kon ngarit, mbruh kon macul, mbruh kon blonjo teng pundi, akhire ninggal ngaji njuk jenengan. Apriye nang kene tak kon ngaji kok malah kon ngarit barang ki kepriye? Ampun ngoten. Nek wis dipasrahke niku kepriye putrane jenengan niku oleh ridane kiai, ridane guru. Sebab nek wis pasrahke nang kon guru, ahakul haqqi hakul muallim. Luweh hak-haking hak iku hake guru. Jenengan kagungan putra kakung utawa putri wis dititipke daturke Pak Kiai Fakhrur, njuk jenengan wis rencana arek nyalonke putrane niku. Calonke kono kae sing sugih. Wis bayar tukon barang. Njur matur karo Pak Kiai Fakhrur, nyun pendonganipun Kiai, anak kula badhe kula jabut, badhe kula rabeke pikanto prampelan. Sopo prampelan? Fulan. Ojo. Rabeke karo sopo ojo. Guys, arak tak calonke ana sing tak calonke ning ora saiki ben rampung dhisik ngajine. Anake putrane jenengan bingung iki arak nganut sing endi? Arak nganut bapak biyung apa nderek Pak Kiai? Wajib nderek Pak Kiai. Sampai yang tetep kalah yu. Ya aja merenguti kula. Engko njuk mleru. Wah, payah ya nek kon. Ya ora payah. Tinimbang diteruske nikahe ning Pak Kiai ne ora ndongake, ora rido. Anggere disuwun donga. Lah donga ngono ana sing digelem ndongake mergo disuwun. Ana sing ora sah disuwun ning ndongake milih ndi? Kok malah ketap-ketip. Jenengan milih nyuwun pendungo apa ora sah nyuwun pendungo ini wis didongake? Sing paling hebat kuwi ora sah nyuwun pendungo wis di
dongake. Apa meneh tambah lek nyuwun kula nyuwun pendonga pangi. Wis tak dongake sampe yang kuwe. Alhamdulillah. Niku sing larang regane yu. Nyuwun sewu niki la fakhra, mboten sombong. Zaman kula ting bolong. Ting pundi? Bolong. Gek nang bolong kok cok loyongan tekan mloko kene barang piye karo istilahe menyelam sambil minum air mbok menawa ana widodari kene kan. Jane ana akeh tenan biyen kae, saiki wis tuwa-tuwa. Pripun? Kula niku pikantuk surat saking luar negeri tawaran supados ting Malaysia sebagai dai. Ah, dai apa iki? Balesi. Tak tolak. Mboten sedia. Lut setengah tahun dugi malih surat kok padha kok ngerti jenenge aku barang iki sapa? Ana tulisane MUIS, Majelis Ulama Islam Sabah. Tak tolak meneh. Lah kok merok nampa malih surat ping telu. Wah, iya, apike tak matur Pak Kiai wae. Matur surat telu tak gawa kabeh. Assalamualaikum. Mah monggo Gus. Nggih. Nyuwun pangapunten ganggu kamardikan Kiai. Mboten, mboten. Monggo pinak. Nggih. Dos pundi kersanipun? Dimatur. Sawek gadah kemuskilan Kiai. Kemuskilan nopo? Kula niku pikantuk serat tawaran saking Malaysia. Tigo niki ingkang sepisan, niki nomor kalih, niki nomor tigo. Intinipun kula badhe dipun kontrak kerajaan Malaysia 6 tahun sebagai dai. Kula pun mboten purun kula balesi sampun ping kalih kok dugi malih niki dos pundi. Mendel dangu nika. Nyuwun sewu Gus istikharah mawon nggih. Nyuwun pitedah dhateng Gusti Allah. Nggih. Namung kula punika tasih enem Kiai. Akal kula kalih nafsu kula langkung ageng nafsu kula. Nggih. Kinten-kinten waket mboten mari kula istikhara. Nggih, saged. Namung dalem nyuwun pambiyantu saking Kiai. Mangkih Kiai ugi nindakaken istikhara khusus kagem kangge kula. Oh nggih nggih. Pun kula metu niku madeg. Aduh. Iki aku ki murid kurang ajar iki. Karo Kiai ini kaya akon-akon barang. Balik malih. Terus pundi? Nyuwun pangapunten kula jabel Kiai. Napanipun dalem kala wau matur kalian Kiai supados Kiai nindakaken istikharah kangge dalem. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. 5 dina kula ditimbali pun istikharah dereng Gusti sampun ping 3. Lajeng kula istikharah kok pikantuk alamat ngeten niki kula mboten mantun nak wili. Mumpun Pak Kiai. Gua kacu. Kok sami nggen kula. Berarti Gusti Allah paring pitedah jenengan kedah ding Malaysia. Waduh. Bahaya iki padahal kula niku kadung kerasan ting bolong. Wegah bali, wegah lunga, lunga kok kudu nang Malaysia. Ning Pak Kiai kok ngendikane ngoten. Napa estu niki Kiai? Nggih, estu pun mantep insyaallah. Menawi sampun pikantuk pitedah saking Allah sedaya niku mesti wonten hikmahipun, wonten manfaatipun. Dumugi ngoten kula gek tambah semangat ngurus paspor seminggu dadi wangsul ting pondok, kitab-kitab tak bongkok, nyambat sopir pikatan jenenge Syakur Abdullah tak kon nggawa bali kitabe. Singgowo Syakur kalih Dul Aziz Singang kula ijeh nang bolong. Biyungi kula kaget, apa le ngaji wis rampung kok di
go bali kabeh kitabe. Mboten mangertos wong kula namung dipun dawuhi, Mbah. Oh iya, iya, iya. Wis angkat. Pun telung dina kula pamitang masyarakat Mbolo, Pak Kiai wis langsung bali nang omah rong dina. Rong dina langsung teng Jakarta. Biyungi kula nggih kudu rawuh teng Jakarta, duki Jakarta sedina diterke tekan Cengkareng mriko numpak motor mebur. Tekan Kuala Lumpur medun wis diadang Kiai pirang-pirang kae karo nggawa tulisan Ustaz Muhammad Aliul Muni. Kok ngerti jenenge aku barang ki saka ngendi? Wah, tekan komplot dambungi. Assalamualaikum. Wah, dambungi dicucupi kula kaya ngimpi. Limlaku kaya orang ngambah lemah. Aneh-aneh to ki kaya ngimpi. Wah, akhire di leboke nggon restoran, dijamu. Wes. Nang pondok biasane karo uyah sing nemplek nang ndok. Apa anane kok nang Malaysia dijamu kaya ngene. Wah. Masya Allah. Numpak motor mabur mali terbang dumugi Kuala dumugi Kota Kinabalu. Ngoten niku malih ban niku diterke nang kon perumahan. Gedene kaya ngene omahe ijen halah. Ngimpi yu. Ngimpi njuk nang kene arah apa? Wesuke gowo mlebu nang kantor Muis mriko tingkat 15. Satet dites werna-werna bahasa Inggris, bahasa Arab. Dites lulus kabeh. Sing ngetes niku malah sakniki dadi murite kula. Akhiripun teng rikon 6 tahun lagi dakwah. Satu setengah tahun rasane bosen dilempar dibuang rono-rono nunggang motor mabur nang ndi mangke sore bali ngene iki nyule ngaji iso kasil pora. Akhire kula nembung kali ketuane kula tak bagian dakwah ning sing model sekolahan mawon dos pundi. Ayo kono ning golek nggon dhewek. Akhire oleh nggon tak bangun dadi sekolah agama nek kaya kene ya pondok pesantren sing tak butuhke meng wong 30 sak kelas. Mangke ujian negara lulus rong kelas, telung kelas saya munggah aku gawe 6 kelas sing daftar kudune meng 30 nglumpuke 374. Judeg baduke kemot-kemot ya mulang kepriah model pondok wae. Apal-apalan bareng niku. Begitu gak setahun wis iso melu ujian wong wis iso kelas 6. Lulus kabeh. Dumugi sepriki. Alhamdulillah tasih majeng tambah-tambah kathah murite arak dipek karo kerajaan sekolahane. Do telepon kula aja oleh istekoke kanggo swasta wae. Sebab engko nek dipek negara dadi sekolah nek ngriki negeri malah ora payu dole. Teng ngriku niku sing bayar swasta, nek teng negara gratis malah luwih maju sing bayar. Mula jenengan aja kepingin gratisan teng mriki. Bahaya yu. Bahaya dos pundi? Sakniki wonten pondok pesantren Tahfidzul Quran. Sopo sing mondok rono di gratis jenenge pondok pesantren Tahfidzul Quran. Iso ngapalke tenan teng mriko, engko teng mriko apal Quran, iso mengkaji Al-Qur'an. Begitu dikaji Al-Qur'an, li'e nafsiri nganggo akale dewi ninggalke para alim ulama terdahulu. Akhire bapake, mboke karo putrane sing dipondhoke kok beda ngalor karo ngidul. Akhiripun bapake sedaya emoh nahlili moh nyedhe kailu niku sing gratisan sak niki okeh kaya ngeten niku. Luwih apik mlebokke putrane sing bayar dibiayai dadi anak sing soleh salihah rasane marem wong tuwa lembia. Ya nggih mboten.
Lagi ojo gampang kena pengaruh karo bangsa gratisan. Nek ngen kula digratis rapopo, dengan lek pancen ora mampu pondok iki Soropaten gratis. Meng takon ngaji ora takon nyambut gawe. Tuwa barang oleh rondo barang oleh ditimbang rondo malah titip kening panti titik tinggen kula tak openi yu tak dadeki wong tuane kula wong pancen kula wis ora duwe wong tuwa kula niku wis yatim piatu nek ajeng sing arak ngusap sirai kula tak bukake kula yatim yatim piatu oh dados estu luru ngelmu ngaji kapan duwe ngelmu ngelmu kok ngelmu sing api-api ngelmu hikmah niki janjine Allah wa may yutal hikmah sapa wonge diparingi ngelmu hikmah sing api-api faqad utiya khairon katsira mongko dheweke bener-bener diparingi kebagusan ingkang kata duwe anak nek dasare ngelmu yo apik rabi suwi orang duwe anak nek dasare ngelmu yo apik pokoke dasare ngelmu ngantek bojo lanang siji dasare ngelmu duwe bojo papat dasare yo ngelmu kabeh rukun ini mesti ora do gelem ngene iki ngantek onten kok yu wis bojone papat dites iki bojo papat lungguh kene aku arep nyoal sapa sing ora iso jawab tak pegat gelem sampeyan mondok iki kuwi dasar ilmu gelem sampeyan bojo sing barep paling tuwa nggih mas sampeyan salat sedina sewengi pirang rakaat kula 17 tenan nggih ditung isya sekawan subuh kalih wis 6 zuhur sekawan 10 asar sekawan 14 maghrib 3 gitu oh iya bener selamat sampeyan ora tak pegat bojo sing nomor loro sampeyan sedina sewengi salate pirang rakaat ora kena padha jawab kula gangsal 15 rakaat. Lho, kok 15 rakaat? Nggih, ditung. Isya sekawan. Subuh kalih. Pira yuk? 6. Yuk wau kula nderek salat Jumatan kalih rakaat. Yuk mboten salat luhur. Pira? 8. Tambah asar 4. 12 maghribe 3 ora sida dipegat. Slamet mergo dasare ngel. Nggih sing bojo nomor 3. Sampeyan sedina sewengi salat pirang rakaat? Kula 13. Kok malah 13? Kok 13 piye? Nggih. Gajal ditung. Isa sekawan. Subuh kalih 6 to. Lajeng luhur kula wau nderek Pak Fahrur ziarah ting Madura. Njur kula kosor luhure. Asare nggih kosor. Njuk pira? 8 tambah 4 maghribe 3. Kok kali 12 to? Piro 6 karo 4 10 10 karo maghrib 13 bener napa salah bener bojo sing nomor 4 celil wah kinyong sing gak dipegat ya mesti yang ya payah bojo paling nom salate sedina sewengi pirang rakaat 11 rakaat mas
11 kok iso 11? Nah, kula kan derek jenengan Mas ziarah nika. Lebih itu lah kula kan maghrib kalih isa dijamak jenengan nika. Akhire maghrib telu isake loro. Yuk piro? 5. Subuh loro. 7. Luhure loro. 9. Njur asare loro. Entek ta kowe? Ya entek wong maghrib karo isa wis kok. Kok 11 rakaat. Akhire bojo papat dasari ngelmu kabeh diteruske bebrayan ngantek bojo papat ki do musyawarah. Enten apa Mbak Yu kok nimbali kula sedaya. Ngene do jagong kene. Sampeyan ki jane tresna tenan ora karo bojone? Nggih tresna lahir batin, nggih. Nek pancen tresna kae mesake bojo lanang siji kok ngluruke nafkah bojo papat kan mesake. Saiki dhewe cancut tali wondo dhewe sing ngluruke bojo lanang, wong papat ngluruke wong siji kan luweh ringan. Ana ora bojo ngono kuwi? Ana ora? Ana nek panten dasare ngelmu. Akhirnya ora apa ki matur karo garwa kakung. Garwa kakung dimaturi, "Mas, niki kula garwa-garwa jenengan matur. Mugi-mugi dangan penggalihipun." "Ah, ana apa to?" "Kula sedaya niki keranten saking tresnane kalian jenengan, Mas. Nek semerep jenengan kula melas sanget. Mila kula lari sekawan, garwa sekawan niki badhe bisnis." "Bisnis apa?" "Nggih nderek jenengan. Kula nderek ken bisnis napa mawon, pokoke jenengan teko pinarak ding dalem." "Ya nek pancen ngono tak modali sampeyan cah papat bojoku kabeh. Tak modali engko gawe supermarket kono kae siji dadi papat tunggonono sampeyan dadi kasire." "Nggih, nggih, gaweke supermarket kono do nyambut gawe." Akhire sing lanang nang omah lungguh nang kursi goyang karo udat, udut, wedangi kopi susu legi kae. "Wah, Masya Allah. Mulane nek kepingin kepenak uripe nang dunya kuwi bojone." "Bojone papat ning ilmu kabeh. Sing lanang ya duwe ilmu hikmah, bojo papat ya duwe ilmu hikmah. Jane apik tenan ning kok mloko ora ono. Wong siji wae arek ditambah siji wis prengat. Prengut malang gentong gua kulan wis tau gajal siji niku ya ora kerasan sing nom. Lu nopo kok meng siji meneh saiki? Wacala dungi karo bojo sing tuwa. Walah. Ya mulane iki nek kabeh dasar ngelmu hikmah ora ana celadung. Celadung ngerti ora? Apa? Dikerai. Nisbat pitik nyeladung nglabruk. Na'udzubillahi min dzalik. Niki arek sedilit dadi kesuwen. Niki mawon pematur kula kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kegiatan jasmani rohani, paringi ngono kegiatan anginipun ngaos dadoso tiyang ingkang solihah dumugi putra wayah, dumugi utek-utek gantung siwur dadoso dzurriyatan thayyibah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Rabbi firli wali walidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin. Hamdan syakirin. Hamdan yuafi na'amahu wa yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ij'al hadzal ma'had ma'hadan mubarakan. Allahumma ij'al hadzal ma'had ma'hadan mubarakan yajri fihi ahkamuk yajri fihi ahkamuk tajri fihi ahkamuka ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tajri fihi ahkamuka ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Irhamna ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahiim wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Bil hidayah wa taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.